Tos pleng niku, Pak. Nggih, bahaya nek pun taun 30. Mun wangsa tenggene niku Garuda. Hukum alam niku langsung tos pleng ngoten napa pripun? Seadil-adilnya berarti. Nggih, 30 niku 3-0 berarti gunggunge 3 tritunggal. Oh. Mun dilambangke kalih jaman Sabdanata Pandita nggih Garuda. Angka tahun niku berarti nggih berpengaruh nggih kalih kondisine negara, kondisine alam. Terus enten napa mboten tanda-tandane menawi sedulur tuwane kula kalih panjenengan niku sampun bangkit, sampun aktif niku tanda-tandane napa? Terus tiyang menawi sampun bangkit sedulur sepuhe niku enten diparingi kelebihan napa, Mbah? Nek pun bangkit mangke wonten tandane raos teng badane kula panjenengan sedaya. Duka niku enten raose kedut, duka kringgingen, duka diparingi swara, duka diparingi panggonda. Nek sedaya saged njangkepi pun sing terakhir niku pun pandeleng. Dados mirsani nggih wujud ketingal mboten jarine. Oh. Kasat mata ngoten nggih. Nggih. Nggih, nggih. Terus nah niki Mbah, nek miturut tiyang Jawa niki kiamat kubro niku menurut tiyang Jawa niku napa? Kiamat ageng niku lho. Maksudnya kiamat kubro. Nggih. Soale kan niki kuwatahe kula nek maosi berita-berita Jawa Tengah malam ini kiamat besar mergi wangin mboten karu-karuan mboten lho. Lah niku nek menurut tiyang Jawa nggih. Nggih. Kiamat niku sejatosipun napa, Mbah? Nek kiamat kubro niku pun enten peperangan dunia ketiga. Oh. Nek kagem kula ngoten, para sedulur. Mboten kok terus donya iki digulung tek sedaya mboten nggih, Mbah? Mboten. Perang dunia ketiga mungkin. Nggih, nggih, masuk akal, terus niku. Sing pun kan pun ping kalih. Nggih nggih nggih. Sing dereng kan ping 3 niki perang dunia. Iku kiamat kubro. Nggih, Mbah, nggih. Tetep nglampahi kula panjenengan tasih saged mirsani. Tasih saged, tasih. Masuk akal, nggih nggih nggih. Cuman perangnya sudah berbeda kaya nggih, Mbah, nggih. Mun mboten kados riyin-riyin ngoten lho, Mbah, nggih. Nggih, Mbah, sarujuk kula. Tapi niku sedaya mangke sing ngadili niku jaman. Oh. Nek kagem aturan ngapunten pemerintahan kados kula niki enten cilik entene pari kapas hak kula. Heeh. Nah, terus mula simbole putih. Kula nggih kagungan. Nggih, Mbah. Putih niku saged njajari ringin. Ringin niku pengayoman penegak utawa tengah-tengah. Lah sapi niku nggih banteng niku nggih lembune kula abang. Heeh. Niku saged njajari rantai, jadi rodane pemerintah niki dilampahke sing sae, sing pener, pun sedaya pejabat kulaturi, kulacungi jempol, kersane do selamat. Nek pun teng bintang niku pun calon tiang kepercayaan saged, tiang Islam saged, Hindu Buddha saged, pun digrone ireng, mula tiga kesebut tritunggal. Niku jaman sing dados jaman Sabdanata Pandita. Sing dados Garuda. Menawi kula maos-maos berita politik internasional ngoten niku, Mbah. Entene virus-virus. Terus kemudian sak mantune virus niku trose niki mun diprediksi riyen niku. Nanti akan ada yang namanya perang iklim, ya kan? Mboten perubahan iklim lho, Mbah. Perang iklim berarti kan ada yang menyengaja. Piyambak ini ku meyakini bahwa iklim itu bisa dibuat diciptakan dari negara adikuasa. Nah,
miturut panjenengan niku bagian dari perang dunia ketiga yang jenengan yakini niku mau napa mboten? Nggih wonten. Saestu nggih. Nggih. Leres. Menungso cerdas sing atus ngoten nggih, Pak. Soale jaman riyen peperangan antawise tanah Jawa atau Indonesia dijajah Belanda 3,5 abad tahun niku nggih saking sing duwe kekuasaan. Nek mboten di kekuasaan ajrih mboten wani. Lah tembusane mangke sing ketiga niki Bapak para sedulur pun dunia ketiga perange. Niku sing kiamat urung utawa kubro. Berarti nek enten buku sanjang manungsa sak donya mek arep disisakno 28,3% ngoten niku nggih bisa jadi akan terjadi, Mbah. Saged. Saged nek kagem tiyang Jawa niku gendinge elailo. Elailo wong Jawa. Dados Cina Jawa niku karek sak judu, oh. Wong Jawa karek separo. Berarti itu faktor perang dunia ketiga itu nek niku nek pun dilampahi mangke perang dunia ketiga nek teng ringgit niku pun sak bakdone perang Brontoyudo jumejering pari kesit. Enggak, artinya setelah perang dunia ketiga itu muncul pari kesit niku wau berarti. Nggih. Nek tengene ringgit nggih. Nggih, lah nek kados tengene tiang-tiang urip ngeten niki kan pun jumejer Ratu Adil. Oh. Nggih, paham-paham sak niki kula urut-urutane nggih. Nggih, Ratu Adil. Terus bincing bilih mangke bertambah tahun amit para pejabat entene mengke didamel kerajaan malih. Wangsul kerajaan malih nggih. Nggih. Mergi pun bosen ngateni. Mboten bosen pun aturan alam. Oh, aturan alam nggih. Nek tiange tasih remen kula jenengan ugi, cuman kan alam. Nggih nggih. Simbah. Tapi tiang nggih mboten kathah sak menten kathah. Oh, benten punan kondisine nggih. Nggih. Terus tatanane yang dua jerih yang mbak. Oh, jeng. Mergi alam mau gih. Gih. Gih bang, gih bang. Panggilnya singkiat niku gih, niku tiang gebyah nandur, tiang tani. Oh. Malah katus kulo niku manggilnya tenggine pelosok gunung pinggiran. Maksudnya kiat niku kiat dalam arti nopo enggak? Maksudnya kiat niku nggih upama ana enten napa-napa. Napa-napa enten pripun tiyang Jawa kan saderenge pun mirsani supados mangke selamat pripun. Pripun. Jabejane tiyang sing eling niku Mbak Rek nggih. Mun enten lampahane. Nggih. Lah niki Mbak, kadang tiyang badhe uri-uri budayane piyambak. Leluhure piyambak dielek-elek disesatke disirikno tiang sing sakniki nyirik-nyirikno nyesat-nyesatno ngafir-ngafirno badhe kuwalat napa mboten nek niki niki wedal dereng Bapak dereng mboten napa-napa soalnya jamane sih jaman pecah duka amit mangke para sedulur nek pun taun selawe ngantos 30 nek saged ampun bahaya tos pleng nih gue, gih bahaya nak pun tahun 30 pun uang sel tenggine niku Garuda hukum alam niku langsung tos pleng nonton apa beripun seadil adilnya berarti, gih 30 niku 3-0 berarti gunggungnya 3 tritunggal, oh. Pun dilambangke kalih zaman Sabdo Noto Pandito gih Garuda. Angka tahun niku berarti gih berpengaruh gih kalih kondisi ini negoro kondisi ini alam, gih. Kados 2022 niku kan enten 3 angka kembar niku. Dro, nggih. Mulai kocak. Oh. Kangge, Pak. Sinten sing ngertos ngene. Nggih. Nah, niku wae njenengan kok sering sanjang burung Garuda niku. Enten makna napa sejatosipun ngene iki burung Garuda niku? Garuda niku rumiyin dumados saking Sabdo Noto Pandito sedaya nggih enten maksude. Mila niku nek tiyang kelampahi sing pimpinan
nggih sing sae. Amanah ngoten, Mbah. Nggih, intine nerima. Oh. Nggih. Niki enten pertanyaan saking Mas Imam Wahyudi. Assalamualaikum, rahayu, izin titip pertanyaan nggih. Dari mana asal usul nilai angka neptu dan pasaran? Mengapa minggu nilainya kok 5? Kok tidak dibuat nilainya yang selain 5? Nah, termasuk paing nilainya kok 9, kok enggak angka lain ya? Ngoten niku asal usulnya pripun, Din? Asal usulnya niku zaman rumiyin sengking Adam karangan kalih aji. Damel dino pasaran. Nggih, wonten niku. Nggih. Enten maksudnya piyambak nggih. Saged dijelasaken lintu wekdal. Nggih, saged ugi. Terus di perhitungan neptu pasaran tidak ada angka 1 dan 2 itu kenapa lho? Ngoten ya, Mbah? Nggih, saged, siap. Terus saking Kidung Jawa Channel, ciri-ciri rasa tentrem. Namun jika masih ada embel-embel bla bla, apakah itu pantas dinamakan dimensi rasa tentrem? Buktinya, adakah pernah belajar agama di 5 negara? Nah, apa iki ya? Rasa tentrem niku rasa king pripun, Mbah? Yang dipatuhi tiang katakan niku ya. Nggih, nek ngagem kidungan kala wau malah saya Bapak rumiyin sedaya tiang kasepuan. Sedaya ngagem kidungan. Mira kula juplek aja turu sore kaki. Ana dewa langklang jagat nyangking bokor kencanane isine dolak. Nggih. Terus niki Mbah, saking Mas Hafid Mbah. Mengapa doa kok sulit terkabul? Bagaimana doa bisa apa ibaratnya mandi ya Mbah, terwujud niku pripun Mbah? Nek doa niku nek kagem kula niku tiyang manem Mbah. Kedah wonten silsilah laku utawi lakon. Enteni mung percaya lembah manah ing penggalih saged. Tapi enten sarono sarate kudu talak broto. Talak broto ya. Nggih. Mas, alamat lengkap Mbah Garing di mana ya? Dusun Plosorjo Sri Gading. Plosorjo Kelurahan Sri Gading, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Blora Mustika. Nggih. Gaul kok. Kalau siap. Kesini. Menawi ngriki nek siang anu Mbah, angon nggih Mbah. Nggih. Sonten kalih dalu. Enjing. Nggih, angone. Kathah Mbah, lembune Mbah. Kathah niku rumatan Bapak. Nggih, Mbah. Niki tasih enten segedik mungkin kersane ditutup kalih Mas niki Mbah. Mas Indra. Siap. Kalau berarti puncak goro-goro itu menurut panjenengan akan terjadi tahun 2025 nggih, Bang. Nggih, ke atas. Ke atas. Nggih. Sing banter niku tigang dosa wau. 30. Banter niku. Tiang-tiang pripun sing bakal selamat amit? Nggih, nek sedaya nyuwune mekaten. Cuman kan niku pun diwasol ke tenggene Jawa adat. Ngapunten para sedulur niku. Ngapunten. Berarti menawi tiyang Jawa tasik ngugemi adat istiadate leluhur, insya Allah tetep badhe dipun slametaken kali alam. Nek wontene kahanan mekaten saking rumiyine. Perjanjian sak menika sing wonten Gunung Tidar. Niku. Nggih.
Berarti mulai saiki kita. Mula Brawijaya niki tesih sare. Wonten Gunung Lawu. Oh. Catosipun piyambake mboten pecah nggih, Pak? Mboten. Lah sing mriku sing tasih saged upami kasane tiyang dusun damel kios utawa warung namine Mbok Iyem. Nggih. Teng Gunung Lawu puncake. Pripun? Sing sadian. Teng Gunung Lawu ngantos sak menika tasih. Paling nanti mirsani Bapak. Sampun. Nggih, kula kepanggih sing Sendang Telaga namine Mbah Harsono. Tiang saking Solo nek ngendikan. Nggih. Teng Sendang Telaga pringgundane niku sih munggah